Mugi tansah luar ing dinten Rebo Kliwon lenggah ing wonten Tukupan. Mugi-mugi Gusti Allah tansah ngijabana panyuwunipun warga masyarakat Bangsa Kelawu kula nuwun saking kabeh sedayanipun. Nggih menika wonten sedekah malih wujudipun sedekah menawa. Nggih menawa kupat luar lan kelemanika nggih. Sepul punar itu nggih njemukaken warga masyarakat Paranggongso. Petani, nelayan, pedagang, mugi-mugi tansah buyut rukun anggih sami pados rezeki paring Gusti Allah. Ingkang wonten petani inggih mugi-mugi mawon terus ingkang sarwa tirandur. Para pedagang kala mugi-mugi tansah gampang gangsal dol pinukuni. Para nelayan kala mugi-mugi angsal rezeki ingkang kathah ingkang mijil saking samudra kidul nggih sami upadi wina. Asal rezeki ingkang kathah kenging bangun kekapan keluarga lan sang ibadah manembah maring panguwasane Gusti ingkang Maha Suci.